pati tala-tala. Durung suwe anggonku pacak gelar baris ning kene nggo njaga Paranggu Barja Parata. Sampunipun lenggah satata Paman Drupada. Menawi wonten bab-bab kang katerjah, wonten kaglejah wonten ing pengangen-angen ingkang putra Rekyan Wara Srikandhi dinten punika nembe ketaman dipun cidra kalian Brahmana Kandha. Inggih anak Prabu, lajeng kedah kados pundi pun Paman ngadepi perkawis punika? Mekaten, boten usah wedi kangelan sabab adi kula Janaka ingkang tanggel jawab sakabeh. Merga Janaka punika nggih gurunipun si Srikandhi. Inggih Paman, Srikandhi badhe kula padosi bab ketemunipun badhe kula kang tanggel jawab kalian para Pandhawa. Iya bagus yen mengkono Janaka. Aku ngaturke gunging panuwun dene supaya ora ana apa-apa anakku Wara Srikandhi. Wah, Paman Drupada, piye Werkudara? Tak rasa dina iki saya suwe Wara Srikandhi ora enggal digoleki yen mung dirembug wae sok kapan rampunge. Aku saguh balikke Wara Srikandhi dina iki anak-anakku wis mapta ing ngarep kabeh. Ya maturke gunging panuwun Werkudara. Yen ngono aja ndadak karonden gawe Werkudara. Piye Baladewa kakangku? Bab pernataning laku ben aku sing dadi tanggung jawabe. Yo aku mung nderek ning mburimu. Sewanci-wanci gagal tundha bimane aku sing bakal ngrampungi perkara. Aja Prawadya bala kabeh saka negari Mandura Ngamarta lan Dwarawati padha disiagake klebu negara Pancala enggal beteng rapet tumuju ing Paranggu Barja. Ya yen mengkono para ingkang samapta budal dina iki wis rampung. Genyo katotolan Kyo Ciyoga kayahi kayaning praja
Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Sang Banon Jinahawi ing pracekaning gajah Dwi panggoarane gajah Dwi para asmane gajah Dwi rada asmane gajah Samadya ya gajah Liman ya gajah Hesti ya gajah Gajah ya gajah Dwi panggor gajah titianing ratu Dwi para gajah ingkang bineta cangkrama Dwi rada gajah ngamuk Samadya gajah ing tengah dalan Esti gajah ingkang binata midhang Liman gajah ingkang den palani Titianira Narendra Mandura kang aran Gajah Puspadenta eling-eling gajah turun Nirawana gajah ingon-ingone Sang Hyang Indra Puspadenta gajah kang sekti mandraguna busanane mrabot rinengga-rengga kang sesudya ginacik pating kala ginontreng-gontreng Mas Retna lamun weruh saking Mandrawa ngremomong kaya gumuk kobong telale dawa den upet-upet sutra diwangga punang telale yen diacungake kaya teja dibungkerke kaya kluwung dipentangke kaya manggawa diopat-abitke kaya cleret warasa gading landhep pitung waja ditempleki barleyan saka himogeni sukunya sekawan kaya wit jati den paringi klinting sak kungsu gedene lamun lumampah Sang Puspadenta karya giris Sang Miyapara mungsuh pindhane Sang Hyang Yamadipati kang ngarsa mbedhot nyawane mungsuh beda kaya gajah liyane Puspadenta mangane beda kaya gajah liyane yen gajah liyane mung sarwa tetanduran lumrah dedak lan sak panunggalane ning gajah Puspadenta isuk minimal sego pecel awan sithik seger-segeran bangsane jangan asem jangan bening rada bengi sithik pizza burger angkringan ombene ya kaya mangkono yen gajah lumrah mung banyu tawa nanging gajah Puspadenta beda patrape kaya gajah lumrah esuk wedang kopi awan sithik jus sirsat bengi sithik anggur merah arak maratus nadyan gajah Puspadenta beda kaya gajah lumrah gajah Puspadenta ya sok-sok udut yen mangsa tiga udute Samsu Sampurnamil El Abul yen rendeng mangga gandeng grendel sak kecekele nadyan watuk 3 dina datan kuciwa bareng ganing punang Dripangga sigra tinitian alon jumangkah kalih kowe kunung kalian tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi siwimpen bukan-bukaning warana
kaya mang samya budal para wadya
Punjing langit kelap-kelap katon Wirgenjang sang mawe kandrung Sabarang katulukir moyak mahayik Kula Narendra saking Puspambagor aranku Prabu Bambang Pamungkas Ladalah ya Narendra saka Sekar Kramat jenengku Prabu Ibrawijaya. Waladalah aku Narendra saka Gubuk Ganung Kidul Sengara. Jenengku Prabu Markobar Salam. Kula bocah tumenggung nyadong dawuh. Iya. Ngene, Prabu Bambang Pamungkas. Wonten timbalane kang dawuh. Dina iki kowe kabeh ratu 1000 negari. Ndak utus sak patine anakku. Jungkung Mardaya kuwi njaga beteng nyang kene. Sewanci-wanci ana musuh aja nganti oleh mlebu. Merga dina iki nganti sak teruse Sri Kandi tak tawan ning kene. Tegesipun dipun kunjara wonten mriki bener. Glaning rasaning atiku anakku wis dipateni karo sing jenenge Sri Kandi. Mula saka kuwi utang pati nyaur pati. Kuwi wis lumrah, aku ora bakal nyaur pati. Sing baku dina iki Sri Kandi aneng kene. Ora entuk anakku tak rabi dhewe Sri Kandi. Kula nggih purun aja, kowe iki aja sik. Kowe apa neh kae sing tengah kae Markobar Salam. Uraine ndlonjom ngono. Wathuke ditutupi poni barang. Jaga-jaga kang jero aja nganti musuh mlebu kene. Dumawur mangawur urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur panjriting turanggoe hesti ana menungsa metu saka bumi ngaku kuwi iso omong siluman sapa Mburi saka jangkar bumi Satriya Indraprastha Antarja kang dadi arep Antarja iya bali takon sapa kang dadi jenengmu Walata Narendra Sekar Kramat Prabu Ibrawijaya dalah
Ndi, kowe arepe ngopo rene? Njaluk Dewi Sri Kandi sing wis mbok colong kapan kae. Wah! Kowe tegese wong Pancala dudu. Aku wong Indraprastha. Lah kok ndatak golek Dewi Sri Kandi? Dudu sanak, dudu kadang yang mati melu kelangan papo-papo. Rung tau krungu kondangku tau tating pecahku tomboyong putri. Kowe wis wani aku padha karo nantang malaikat maut kowe. Maju tak ladeni kowe. Aja to kowe Narendra kae sing ning mburimu nganti cacah 1000 ora bakal Antaraja wedi. Kagiat risang kabirangu Renangko nempit kempit sangare pawono. Ya si tukang walang hati ing aja kladuk gemblong soroh pati tanding mringwak ingsun maju adu kaprawiran yakti tan urung mesti lebur dadi wangke tanpa si keparat wong cubluk aja tinggal aja waton wuwus ketumplakan Aji Jaya guna sakti janji lena mesti ajur remu remput dadi rampon marganing patimu parat. Iki hati jaluk amu Antaraja maju. Hei aja endo
hati aku. Asik.